Para pamirsa menapa kemawonmu pangati pun saking Budidaya Lili Film sumangga dipun semak pawartos menika. Kados mekaten menika wujudipun Lili Film utawi ingkang asring dipun sebat Sekar Sungsang, dipun sukani nomo Sekar Sungsang jalaran saking wujud sekaripun ingkang endah kados kualik. Mila mboten maipen Lili Film utawi Sekar Sungsang lajeng dados kelangenanipun para sutresna no taneman pasren. Saget kawuningan Sekar Sungsang menika pancen sampun dipun tepang dening kakek moyang kawit jaman rumiyen. Kayekti pilih Sekar Sungsang ugi dipun dadosaken satungaling cakrik badhe serat ingkang pilih tanding. Sekar Sungsang pancen neng semaken, nanging kajuh nyatanipun Sekar menika ugi kalbet sekar ingkang gadhah racun ing salebeting umbi utawi perangan oyotipun. Sinau semekaten Sekar Sungsang kawit jaman rumiyen ugi namung dipun dadosaken taneman herbal. ingkang sagetkangeh ngusadani wiso saking sawer, wudun, kolera, sakit padaran lan sesakit sanipun, kanti mau mengatakan perangan oyot umbinipun ingkang wonten kandetan alkoloid. anuman ingkang gadhah nami latin Goriosa superba menika sak sakmenika sampun dipun ageni dening negari Zimbabwe minangka sekar nasionalipun. Keporo ing negari sanes kados ta Amerika Latin lan India, umbi sekar sungsang menika dipun ekstrak kanti mirunggan saget saged dipun pundut mupangatipun kanthi langkung murakabi. Nguningani saking kataing mupangat tanaman sekar sungsang sarta ningali wujud sekar ingkang elok k bilih sekarsung sang menikasa ketipun tato saken minangka pasren kangge ngrenggo griya, Mekaten Addenu Kroholan Wendi Wicaksana Asung Palapuran.